Oh, woi. Ayo, ya, woi. Ya, wah. Woi, nah. Go. Ya, woi. Ya, woi. Go, salah, woi. Go, ya, woi. Woi, ayo gal. Iya, woi, ya, wah, Agus, kau nyapa kok emang ngono kuwi? Aku temu kanca. Kanca sapa to, Gus? Iki kancaku TK iki. Alah Gusti Allah. Aduh, Diperkenalkan namanya siapa? Hei, ojo melengos kaya pacaran lagi. Halo, Mas. Namanya siapa? Kakinya Katiem. Katiem. Wong ana jenenge Katiem. Jenengmu sapa? Saputra. Oh Saputra. Saputra. Wah, Jan. Jenenge Gagah, Gus. Gagah. Saputra. Derajat. Heeh. Jan. Iki rumahmu endi? Tak. Eh?
Telak. Tenang gas kuwi. Ora. Ki yo warga masyarakat kene, Gus. Sik tok tekan omah ndi? Telak. What's your name? Bahasa Inggris boy omah desa. Oh iya. Masih jan dek wis gawe klambi reog, gawe udung-udung jan. Kok ora gonyol iki? Tenan nanti kono omah ndi iki? Kange Mas Bagus namanya siapa? Adiknya Saputra. Komplit. Oh, Aditya Saputra. oh, omahe. Griyane pundi Kang Mas Bagus? Adalah Katelak. Jalan Salak. Oh iya Gus, Jalan Salak. Ini ki yo dulure dhewe ya iki. Oh, tak pikir kuwi telak barang iki. Aku mikir yo ngono. Nggih. Griyane pundi lho tekan telak. Ya ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, niki mau minangka apa jenenge, Mas? Iki mau tak Aku sakura. nek ngomong nang aku iki Apa? ceritane tabuan reyokan gaya-gaya apa nek ngarani Cek sono. Jackson. Oh, iki mau to. Wah, sek sore anyar iki bae, Gus. Soale nggih Sore anyar. iki lancar, rezekine lancar. Ya lho, iki mau nek dirawi. Sopo? Masih iki lho. Wah, lagi. Gus. Amat iki Gus, oh, blangone kan mereng iki walah. Tapi Ku ora tak apa-apa. mojo ketane kaya cemek. Traya kaca Gus. Oh, iya. Ini iki yo dulurku ya iki. Wong Ponorogo seduluran iki mau ya. Mugi-mugi warga masyarakat desa Niten Niter Simon Jalan Salak nggih. dalam telak. Gus, apa Gus? Aja telak Gus. Wis kok keren itu iku PKK. Iya. Gugus sih ngono Panik kuwi kan. Gus sih. Nggih, mugi-mugi warga masyarakat iki disukani rezeki lancar. Sehat walafiat. Sing payon dan mulai rezeki ya, Duk ya. Iya. Sing rung duwe bojo, tak dongan di bojo. Ora duwe bojo piye anake dribble ngene iki to. Karena kancaku sitok rabi bolak-balik tak di anak. Ya, anu ya, tapi sing sabar dhewe curug duwe rezeki lho Gus. Heeh, Ya sing sabar, penting kan usaha dhewe. Amin Allah masuk biri. Ya ini Allah masuk dirin. Ayo kita lewat gawe tuh ganti ayo Mas, budale. Ayo woi. Woi lah kalian. Woi, ayo. Dasar lo padha putrae. Ngene ya. Mas apa jenenge? Mas Ar. Aditya Saputra. Niki ngenten Mas. Niki mau kepundhetane saking yoga kapure amun jumeneng ten mriki. Nggih. Derek anu mriko lho. Agus beri goblok iki tahu-tahu ning Ponorogo. Nggih untung blangon iku aling alah Gusti Allah. Nggih. Mas. Sehat nggih? Alhamdulillah. Wis di pacar kurung? Wis. Wis dua anyang to. Hei. Sumpah yoga kowe nek sing duwe pacar. Goblok bocah iki lho. Anu niku penyanyi niku lho. Mas, pacarnya jenis apa Mas? Yatim. Wah, iya. Arfica, lho. Kita bersih. Aku iki ora opo aku iki. Diomongi yakni sapa? Caca-caca ngono. Jantil cuk. Jadi to? Sing ndi Mas? Alah, genah. Bisa. Gus. Gue iki lho. Iya. Dhewe iki lho. Kayak sing gede gaul kowe. Ya. Iki. Modele BWR enter iki lho. Saya sabar. Pacar lu sing ndi? Yatim.
Jadil sing di. Yang mana? Jadil kayak bolot. Oh alah ya bener Gus. Wis tak omongin Gus. Pentil yang porogo. Piye? Pentil yang porogo. Jadil. Si bos, sing di mau, oke, Bu Gendut, belum bener. Kuwi ngono tuh Bu Gendut. Kuwi ngono Bu bergizi. Wah, yo. Woi. Ayo kok. Pintar deh lo. Woi lah, lale. Ya, woi. Ayo lo. Gus Agus. Hei. Yo, alah. Gus. Hei. Nek sing nyawer kaya ngono kuwi, jujur deh, aku yo ora kuat. Tenanan. Gus. Metutu. Hei, kowe diutek aku. Poh, ora kalau ngono kae lho. Hei, Kanggo ngayai dong. Gus, aku nek nyawer biasa iki jenenge ora masalah. Lha iki mau bedodok aku. Enak ini ban. Yo kok ancak. Enak suwi timbang sedelut, teko jeprit yo. Iya. Lewo. Telepon. Oh, Lewo. Budane lewo. dan Edric lagune Lewo. Agus. Agus. Gus. Eling umur. Mbak Yu. Tak pipis. Bapak itu aku, Pak. Nek Gus, nek guru ngatasi ngene iki ya, kudune sing nom-nom ngene iki lho. Nah, You come here. nom biasmu umur papa siji kena 2 kali lawan motor. Aku arep habis besene ngendi besene. Jangkir latihan onclok 2 kali 8 ngedrop ya. Agus. Sik, no sewu. Kowe ngatasi ulang ini iki. Tak wakili.
Ayo.